Atur dhumateng para punden para sepuh para pinisepuh kakung semawana putri kang sampun manunggal nyawiji wonten ing kalenggahan siang punika wonten talimipun panjenenganipun Bapak Sarmin nyuwun tambahing pangestuti awit ingkang Sijabang bayi ingkang kinarya pusaka asma putri nandang gerah sur ing pangajap mugia linambaran dipun suraken wonten ing wekdal menika wonten ing pahargyan kalenggahan siang punika anggenipun nandang gerah nandang sakit si putri saged mantun sampurna awit dinten menika dugi sak lami-laminipun mugia para sepuh para pinisepuh kakung semawana putri kersa paring idi pangestuti ing pangajap mugi Gusti Allah ngijabahi awit dinten menika dugi sak lami-laminipun ical suker sakite si putri anggenipun nandang gerah Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Nyuwun pakseni mugi-mugi anggenipun nandang gerah putri saged mantun awit dinten menika dugi sak lami-laminipun Allahumma amin.